La la la. Beres. Tinggal ngresiki kipas. Ben angine suwilir. Lah terus keberangkatan iki kapan? Iki kaya pisah bekakas hujan barang kan ya wis do dadi to. Ora usah kuwatir nek masalah dana. Ya kowe paham to karo Mister Leo e. Apa tau gek janggal ngono kan ora tau to. Ya wis kok gek ndang dikabari lho. Karo nomere barang, nomor rekening barang kuwi kirimno rene engko ben di selamper bocah-bocah. Lot. Lot. Wih. Piye Pak Dul? Lancang. Sedal-dul-dal-dul. Mister Leo. Iya Pak Mister Leo. Iki aku kan wis meh berangkat to lho. Jajal bekakasku bangsane paspor, barang berkas-berkas kuwi gawanan rene. Siap Pak Bos. Wong deleh berkas kok iso neng periser. Nek ra Pak Dul apa ya? Ki Pak Dul. Lah iki apa? Lah iki lho rapotku SD. Beh, Neng ndi to Bos? Nyelei. ya panggah ning kulkas ke mau to. Awor ning kono kabeh dokumenku mesti tak kulkas. Lah iki isine koran-koran luset. Buku luset jegurne kene ngono. Apa iki jenenge paspor kok blindate? Iya iki blindate leset get. Wih, cetha apa ora bocah kamu? Megawe ra nek penerep blas sih. Ki Pak Mister Leo. Lah yo iki lho sing jenenge paspor ki. Wis kono lanjut megawe neh. Beh iki kudune trek njaluk diterbangne saiki ae iki. Bentang liburan melepas penat. Halo Din. Wis gendang aku diterbangno saiki wae lah. Ya kudu iso no, engko tak tambahi. Tak tambahi 500 wis ora apa-apa. Alah ya wis tiket-tikete sapa ngono tak gentenane ngono lho maksudku. Iso wis to. Ngomong jenengku lak wis mengkiri kabeh nggo petugase. Heeh. Ndang dek kabari ya, tak tunggu. Heeh. Tak enteni 5 detik. Heeh. Piye, Din? Oh. Heeh. Nah, ngono lho maksudku ki. Tak toto-toto.
Ngono lho. Pokok amen angger duwe dhuwit iki wis penak. Heeh, Din. Iki aku wis siap. Heeh. Garek ngenteni sing nyusul tok to. Wis siap kabeh sembarang wis komplit nek aku model. Lah angger nggo dhuwit tok sandangan ora yo akeh to ning kono iki. Lah kok dadak kon nggo koper barang to? Ya wis ora usah to. Penting dhuwit iki diokehi ngono ora ya kenek to. Heeh, wis gek ndang tak enteni ya. Lot. Apa neh? Jane wong arep nguntal lek. Apa neh to ter. Tarter. Iki engko aku meh mangkat. Garek ngenteni Odin iki arep jemput. Lah iki engko kowe turu nyang omah kene nggo nono. Aku engko paling enek sekitar 15 dino aku cuti. Arep liburan nyang Changhua kono. Ning Cina, luar negeri. Adoh men apa iso balik, Bos? Jeneng wis mister yo nek ora iso balik isin to. Oh iya, Ding. Lah engko nek wong-wong setor duit piye, Bos? Lah engko nek wong-wong kuwi do setor, lapak-lapak kuwi, dan engko tampanono duwike. Aja lali dicatet lho. Berarti aku engko turu kene, Bos. Engko urusono kabeh omah kene. Disaponi jogane, diurip-uripne, lampune. Lah omah ora nek apa-apane. Tak balike ngopo? Lah terus sing nampani duwike wong-wong lapak kuwi engko sapa? Oh iya, Ding. Tapi bagi loro piye? Ya wis ora apa-apa paroan. Penting terno teko seberangan kono. Ya, entenono. Ayo. Lah montore ndi? Lah iki. Montor kae ra kenek lho, Bos. Klak wae ya. Ayo. Lah teko penyeberangan iki, mosok mlaku. Wis to. Iya, heeh. Mlaku tenan iki. Mlaku teko-teko.